Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahya bidzikrihi qulubal muta'allimin. Faqamu sira'an ila nashril ilmi wal ma'rifati fi sairil mayadin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majid wa karim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi ba'asahu Allah bil ilmi wal hikmati wal ma'rifati ila sairil insi wal jin wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi alladzina badhalu kulla nafisin wa thamin fi tashyiti hadzal din salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumil wuquf baina yaday rabbil alamin. Al-mukarramun, para masyayikh, para alim, masyayikhi al-ma'ahid al-islamiyah wonten ing sarang sedaya ingkang kawula ta'zimi, kawula mulyakaken. Tentunipun bil khusus panjenenganipun Syekhuna wa ibnu Syekhina, panjenenganipun Al-Mukarram Rama Ki Haji Muhammad Najih Maimun Al-Mukarram Syekhuna wa ibnu Syekhina Kiai Haji Abdul Rahim Said Ahmad Al-Mukarram Rama Kiai Haji Ustukhri Rama Kiai Haji Faruk Zain Rama Kiai Ahmad Darum, kathah masyayikh, kathah kiai ingkang somorawuh ingkang kulluhum syuyukhuna ingkang saestu-estu tansah kawula mulyakaken. Mila saestunipun nalika kawula pun dawuh supados sowan, tentu maksudipun supados nderek memotivasi lare-lare kanca-kanca wonten Madrasah Ghazaliyah. Kula sanjang kali istri kula. Kula mboten wantun. Nggih. Matur teng sarang wonten ngajengipun masyayikh mboten wantun kula. Niku jujur niki mboten mujamalah. Nggih. Kula kuwatos mbok dirasani iku pencitraan mboten ya. Niki saudara min qalbin saestu. Ceposipun kula akan berkelit bagaimana saya tidak kesini karena niki kursi raose panas niki balik. Kaani jalisun fauqa jamrah niki. Lajeng jawabinipun istri kula niki radi menohok. Ampun larang-larang bah. Akhirnya kula memberanikan diri, sinoso kula tansah eling nate maos tunggalipun dawuh
Wa idza jalasta ahlallah fahfaz qalbak wa idza jalasta ahlad dunya fahfaz libasak wa idza jalasta ahlal ilmi fahfaz lisanak. Lah niki wonten ngajeng kula nek sing mburi ta mboten niki Pak. Ngajeng niki nggih ahlallah nggih ahlal ilmi nggih ahlal mal niki. Dadi kula badhe menjaga lesan kula niki mugi-mugi ampun ngantos kelintu. Allahumma amin. Salawat salam mugia katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyul Huda war Rahmah, Kasyiful Hummah ingkang saestu-estu tansah kita rantos berkah syafaatipun benjang wonten ing yaumal jaza, yauma la dzilla illa dzilluh. Allahumma amin. Para santri ingkang kawula mulyakaken, menggah raos kula santri sarang menika sampun mboten medahaken motivasi, sampun awis-awis teng pondok-pondok lare ingkang semangatipun, himaipun, seriusipun ngaos kados dene santri sarang. Kula menawi saking Banyumas sowan sarang dugi dalu niku jam kalih tesih lare-lare dereng sami tilem. Masyaallah. Tesih sami mendiskusikan ilmu mutalaah. Menika sampun awis-awis pondok-pondok sanesipun. Napa malih pondok daerah kidulan, kula iki termasuk pondok kidulan, Jawa Tengah Selatan. Teng pondok Jawa Tengah Selatan menika Kiai maos Mughni Labib, Uqudul Juman, Jamul Jawame niku sampun awis-awis. Wong dipun waosaken alfiyah mawon sampun repot. Niku nek diwasana Mughni Labib nggih tambah mencret e Pak. Insyaallah. Semangatipun inggil sareng. Pancing nggih mereka berhadapan dengan figur-figur sing dados uswah fi babil hirsi 'alal ilmi wal himmah. Insyaallah. Kula nyawang Mbah Ki Ustukhri iki gumun mondok ora bali-bali nih Pak. Liyane pun sami wangsul kutuk sarang mawon Mbah Ustri iki. Niki sing kala wau digendikaken Gus Daceh, Gus Said niki mondokipun betah pedal-dal. Niku kadose Mbah Ki Ustukhri niku ngangge dawuh Ahmad bin Hambal, minal mikhbarah ilal makbarah. Kita sedaya semerep bilih harokah ilmiah niku sampun melampah mubakir gasik awit zamanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten hadirnya agama Islam sedari awal sampun dipun bondoni semangat pados ilmu. Nggih menika ayat ingkang
populer lah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Kula gadah buku, kula niku riyen teng Mekah tiru-tiru Gus Said niku. Gus Said niku bendina teng toko kitab mawon niku. Kitabe mblarah-mblarah masyaallah. Kula namung tiru-tiru sithik-sithik. Duwite sing ora nyandak kula paling. Gus Said niku duwite niku luweh-luweh teng pondok niku. Kula tumbas kitab, terus kula yakin kitab sing kula gadah nggih Mbah Said mesti gadah niki. Kitabipun Syekh Abu Zahrah Al-Qur'an Tarihuhu Qisasuhu Ahkamuhu. Syekh Abu Zahrah menika nalika njelasaken ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, beliau dawuh bilih mandhapipun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu yektosipun sebuah deklarasi Allah. Allah mendeklarasikan sebuah agama besar ingkang pondasi utaminipun nggih menika ilmu. Turun di saat bangsa Arab tidak punya tradisi membaca, tidak punya tradisi menulis, tidak punya tradisi berhitung. Hadis ingkang nate dipun dawuhaken Kanjeng Nabi dawuh nahnu ummatun ummiyatun la naktub wa la nahsub. Nahnu ummatun ummiyatun la naktub wa la nahsub. Penggalan hadis, awal penggalan hadis ingkang dijadikan oleh sebagian ulama sebagai illah kenapa isbatu awali Ramadan wa akhirihi bi ru'yatil hilal niku dianggap illatnya adalah karena bangsa Arab bangsa yang tidak punya tradisi menulis dan berhitung. Mboten lepat Syekh Mustafa Az-Zarqa niku nalikanipun diskusi tentang niku mengupas niki bahwa alasan kenapa isbat hilali Ramadan bi ru'yatil hilal keranten bangsa Arab ketika itu bangsa yang tidak punya tradisi menulis dan berhitung, maka jika sekarang sudah pandai menghitung maka gunakanlah penghitungannya lebih konkret. Niku alasanipun Syekh Mustafa Az-Zarqa. Nah, kula mboten badhe mlebet wilayah niku, cuma kami hanya namung memberi gambaran bahwa turunipun ayat Iqra niku di era waktu masa Arab niku tidak akrab kalian tradisi membaca, menulis dan berhitung. Menika mboten sanes, sudah sedari awal Allah Subhanahu wa taala menika memposisikan ilmu begitu tinggi. Pondasi paling pokok agama Islam adalah ilmu. Milo sahabat bergerak cepat. Kemanapun sahabat bepergian berdomisili, maka tempat-tempat itu dijadikan oleh sahabat sebagai pusat-pusat ilmu, sehingga lajeng muncul jauh sebelum madrasah nizamiyah, madrasah munstasiriyah, madrasah darul hadis, yektosipun sampun wonten madrasah-madrasah disebut madrasah syamiyah, madrasah basriyah, madrasah kufiyah, madrasah iraqiyah, madrasah yamaniyah. Semua madrasah-madrasah menika dibangun oleh para sahabat-sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Mu'adz bin Jabal, sahabat Abu Darda, sahabat
Mu'ad bin Jabal, Ubadah bin Samit masuk wonten Sam, membangun lembaga keilmiah, membangun madrasah ilmiah, meskipun bentukipun tentu dereng kados zaman-zaman sakmangke. Sehingga atas jasa para sahabat-sahabat ingkang sedari awal sampun mementingkan soal ilmu, generasi ba'danipun generasi tabi'in wonten kene Sam muncul Abu Idris Al-Khulani, muncul Qabisah ibnu Zu'aib wonten ing Mekah. Pasca sahabat muncul generasi tabi'in, Mujahid ibn Jabr, lajeng Qatadah, lajeng Ikrimah. Ugi wonten ing daerah-daerah sanesipun la ingkang unik generasi tabi'in ingkang meneruskan tradisi keilmuan sahabat menika kathah ingkang boten saking tiang Arab, justru saking tiang Ajam. Ngan menawi maos bukunipun Muhammad Amin, Fajrul Islam, Duhal Islam, Zuhrul Islam, menika dipun criosaken kathah soal niki. Lan rata-rata kados wau ingkang dipun dawuhaken kalian Gus Najih bahwa angginipun mulazamah dateng syekhipun kados ngantos hatal wafat, ngantos berpuluh-puluh tahun. Wonten generasi tabi'in ingkang asmanipun Ikrimah. Ikrimah menika minal mawali, seorang budak ingkang nerasaken ilmunipun sahabat Ibnu Abbas. Ibnu Abbas sedo Ikrimah menika dipun waris kali putranipun. Cara iki guse niku. Mulazamah dateng gurunipun niku ngantos kawan doso tahun. Nggih, kawan doso tahun. Dados menawi nembe tamat Ghazaliyah niku rata-rata nembe pinten, Pak? 6 tahun. Belajar agama 6 tahun niku kanca kula niku nggih tingkatane TC SD. Dalam bidang ilmu agama kula niku saweg kampanye paling sekedhik mondok niku kalih doso tahun, Pak. Sebab belajar umum kemawon kalau 6 tahun baru SD, 9 tahun baru SMP, 12 tahun baru SMA, 14 tahun baru S1, S2 butuh waktu 2 tahun, sarjana penuh baru disebut pandai penuh niki pinten 20 tahun. Mudah-mudahan nih Kang sami teng Ghazaliyah niku saged tiru Mbah Ustukhri sampai ilal makbarah, belajar mboten 20 tahun. Ikrimah lazama sehu 40 tahun. Gurunipun sedo Ibnu Abbas diwaris kali putranipun. Keranten seorang budak badhe dipun sate. Ditangleti kali Ikrimah, Gus jenengan badhe nyade kula reginipun sak pinten? Dijawab samanten jere Ibnu Ikrimah, nek namung samanten kemurahan. Lho kok murah? Ilmunipun bapak jenengan sedaya sampun teng kula. Jenengan sadeng ilmune jenengan bapak jenengan samanten niku kemurahan. Akhire Gusti ternyuh mboten siyos dipun sate anta khurun liwajillah dimerdekakan. Niku 40 pinten tahun. Sa'id bin Musayyib seorang ulama tabi'in ingkang piyambake masyhur nate sumpah 40 tahun
saya tidak pernah tinggal salat jamaah. Demi Allah 40 tahun saya tidak pernah salat jamaah melihat punggung manusia, karena selama 40 tahun saya jamaah ada di saf yang paling awal sehingga tidak melihat punggung. Kalau saf awal pasti lihatnya adalah tembok. Imam Sa'id sumpah, demi Allah 40 tahun saya tidak pernah mendengar suara azan kecuali saya sudah di dalam masjid. Fa idza adzana muadzin wa ana fil masjid. Ini Sa'id bin Musayyib. Gadah murid ngaos mboten nate libur napa malih telat mboten nate. Asmanipun kula supe, libur mboten nderek ngaos mergo istrinipun pejah. Niku maknanipun sinoso sampun gadah estri tansah ngaos dhateng gurunipun. Istrinipun pejah niki muridipun mboten bidal. Ditakon ditangletaken kalih Sa'id bin Musayyib, aina fulan, fulan nang ndi? Matat zaujatu, garwanipun pejah. Lajeng gurunipun Imam Sa'id dawuh, ud'u, panggil. Panggil takoni, bojomu mati? Nggih. Kula tak goletno ganti purun. Jere muride, kula purun, tapi sinten ingkang purun kalih kula? Kula niku namung saged ngaos, mboten gadah napa-napa. Dadi modale niki ngaji tok. Terus gurunipun ana sing gelem, sinten Syekh? Anakku. Masyaallah. Niki Mbah Ustaz. Boten dipun tampi, dipun angsalaken muride duda boten gadah napa-napa. Akhirnya dijabno. Wangsul teng griya nglamun niku muride, ya Allah. Duwe mertua gedhe-gedhene ulama boten gadah napa-napa. Tengah nglamun pintune diketok. Tok tok tok. Taken, man ingat aja, ana Sa'id, jere mantune toto-toto ageman badhe bidal ngaji ditakeni kali garwane ila aina. Badhe teng pundi, Mas? Yo badhe ngaji maneh kare bapake sampean aku biasane ngaji mboten usah. Lah pripun? Ngaji kali kula mawon. Fa inna ilma abi kana fi
muan riyen niku mboten saged dibayangno kaya sakniki, Pak. Dados menawi kala wau Mbah Said dawuh sing libur kok seneng padha enak almayoran niku kurang tepat dibanding biyen. Kula maca dikene buku ya Allah, tapi nek tiru persis riyen nggih mboten saged, Pak. Wonten niki setunggalipun ulama niku selama 20 tahun menawi dahar dalu mboten nate dahar piyambak. Selama 20 tahun. Dahar dipun dulangi kalih sederek estrinipun keranten tangannya bukan tangan nganggur hanya untuk sekedar makan. Tangannya kangge nyerat kitab teras sehingga mami pun dipun dulang kalih saudara perempuan. Niku khirisipun cara Mbah Najih nggragasipun dhateng ilmu menika la yutakhayyal mboten saged dipun bayangno. Dados mboten napa eman-eman wekdal menika lewat tanpa faedah ilmu niku eman-eman. Wonten ulama asmanipun Abul Barakat Majduddin Ibnu Taimiyah. Mboten kelentu kakekipun Ibnu Taimiyah ingkang masyhur menika. Ngantos piyambake mlebet WC mawon eman-eman nilaraken ilmu. Mlebet WC qadil hajat piyambake sanjang napa dateng sederek supados maca kitab sing seru supados teng jero WC tesih saged mireng isine kitab. Dadi didikte saking jaba. Mila kadang-kadang kula niku banding-banding nate matur teng Gus Ghafur, Gus mestinipun lare-lare saniki kedahipun langkung pinter ketimbang nuwun sewu Kiai mbiyen. Kiai mbiyen Jawi niki lak marojek terbatas. Santri saniki marojek melimpah ruah. Masyaallah. Nuwun sewu rumiyin bapak kula mondok wonten kene mbahipun Mbah Khalil bin Harun Kasingan. Mireng mbahipun Gus Qayyum maos kitab Fathul Wahhab Kiai Khalil. Niku bapak kula kepengin ngaos pados kitab Fathul Wahhab sulit. Mboten kiyat bapak kula tumbas reginipun setunggal kitab niku seekor sapi. Seekor sapi samangke gangsal 12 napa juta niku kitab Fathul Wahhab. Akhiripun bapak kula ngaos pinjem kitab. Terus bidal pinjem kitab tiyang sanes dipun sasahi rampung dikonduraken dhateng Sahihul Kitab. Numane marojek tesih sulit, Pak. Kiai kagungan kitab Tuhfah, Nihayah, Mughni, Jamal, Bujeremi sulit kirin, Pak. Nggih. Insyaallah. Lho sakniki kitab marojek melimpah ruah. Napa malih menawi sampun kenal kalian makhluk ingkang naminipun Google. Masyaallah. Kula nate maos kitab kula nuwun ngapunten gadah lapanan maos kitab Imam Sya'rani Lawaqihul Anwar Al-Qudsiyah fil Uhud Al-Muhammadiyah. Niku menemukan kalimat pun padosipun kamus pundi mawon boten pinanggih. Tajul Arus, Lisanul Arab, Mukhitul Mukhit, Qamusul Mukhit, sing wajiz, wasit boten ketemu. Kula coba cobi tawasul kalih Syekh Google, Pak. Kula ketik klik muncul sak gambare. Oh, Masya Allah. Ternyata niku kalimatun dari Jahfi Misro, kalimat lokal Mesir tenggene komus formal mboten kepanggih teng Google. Masya Allah, laduniyah gitu. Akhirnya kepeksa nggih ila ruhi Syekh Google Al-Fatihah. Terus marojek saking kathah. Tapi kok tetep keilmuan kita kawon.
sami kalian Syekh Abu Ghuddah, Abdul Fattah Abu Ghuddah niku nggih nate banding-bandingno generasi ulama generasi awal niku marot napa maddatul kitabah wal qalam lah dereng napa dereng maksimal. Zamanipun generasi Ibnu Hajar Al Asqalani, Hafidz As-Sakhawi, Waliyuddin Al-Iraqi, Imam Suyuti menika maddatul kitabah langkung kathah. Tapi Abu Ghuddah mengatakan kenapa mu'allafat ulama riyin nika kok langkung kathah. Wonten setunggalipun ulama naminipun Ibnu Aqil Al-Hambali gadah kitab naminipun Al-Funun, tarikh, geografia, syair, balaghah, nahwu, fikih, usul fikih, tafsir iku tengene kitab Al-Funun. Menika dipun etang 800 jilid. Kataba biyadihi. Kataba napa? Biyadihi. Dereng wonten mesin cetak, dereng komputer kok saged nyerat kitab ngantos 800 jilid. Generasi Ibnu Hajar nggih mboten ngantos 800-an. Fathul Bari namung pinten nika. Nika mbok menawi wonten unsur kejawi khirsun syadid, himmah ingkang la tutakhayyal, menika nggih mbok menawi wonten unsur berkah. Unsur berkah. Kula gadah iktikad bilih sarang menika ardun mubarakah kangge tiyang-tiyang ing sami mados ilmi wonten sarang. Allahumma amin insyaallah. Para santri ingkang tansah kawula mulyaken, kula nalika matur teng Gus Ghafur niki mestinipun santri-santri saniki niki mestinipun langkung pinter, langkung macam-macam, referensine saking kadhahe saniki. Tapi kok tetep mboten. Kinten-kinten wonten unsur napa? Terusipun jawabipun Gus Ghafur mungkin kranten ulama-ulama rumin menika ketika mempelajari ilmu niku matang saestu. Nggih, matang saestu. Mila sanesa zaman riyin marojek dereng maos kitab Ibnu Aqil itu kitabipun dipun walik. Dados ingkang santrine ingkang nyorogaken kitabipun walik timbang Misbah maosipun niku saking ngandhap dadi walikan. Maos walikan niku lak mboten gampil niku, Pak. Wong kitab diwalik sih, Pak. Tidak maos banter niku bandang niku. Masyaallah. Kula ningali kula penasaran ningali wonten ngene maktabahipun ningali kitabipun Mbah Misbah menika kitab Muhazzab niku babar pindah mboten sasane namung sasane namung maktuf ngalih maktuf ngalih wonten tanda maktuf ngalih. Mung kula riyen dilalah mboten kerasan.
Wonten kancanipun Mbah Misbah saking Purwodadi rawuh wonten griya kula tanglerti. Riyen Mbah Misbah teng pondok niku carane ngaji dos pundi kok. Torose Syawahide Mughnil Labib niku hafal. Syaire Mughnil Labib ku hafal. Jawabipun tiyang Purwodadi ngeten. Oh niku pinangih kancanipun gadah kitab sae. Qadhiyat niku pinjem kali yang gadah boleh dibawa tapi harus dikembalikan, jangan sampai hilang. Ini kitab lanadhirolahu, tidak ada duanya, beto angsul. Waca awan bengi esuk maca mawon kleres Qadhiyat penganten anyar terus niku. Lho saking senenge maca kitab ngantos supe pengantene bojone mboten nate ditiliki. Benten sakniki niku nek saking senenge bojo ngajine prei mawon, Pak. Penganten anyar nggih. Lho barang mboten nate dituweni istrine ngamuk. Qadhiyat jamaah subuh wangsul mampet bakaran, diwastani bojone masak gede takoni iki bakar iwak nopo, bakar kitab sampean. Kitab niku dipun bakar, termasuk yang dibakar kitab ingkang pinjem. Padahal diwanti-wanti kali kagungan jangan sampai hilang, harus dikembalikan. Akhirnya wancine mangsulaken dipun takeni Qadhiyat minta waktu sebentar. Kitab ingkang sampun ludes terbakar ditulis ulang namung dateng hafalanipun piyambak. Niku manane maca apal. Lah nek kaya kula njenengan ku maca apal cepet pintere nggih. Sing musibah iki maca lali. Nek ulang. Mila tetap dipun banding-banding kita menika tesih kawon kelanten panci tiang Arab niku riyin pergerakan harokah ilmiah niku sampun gasik sanget. Jenengan bayangaken Imam Ghazali wonten Baghdad sampun sibuk membahas tema-tema sangat serius. Maqasidul falasifah, tahafutul falasifah niku lak topik-topik yang sangat serius. Baghdad sampun rame kados mekaten. Jawa niku tesih zaman Singosari, dereng Kediri, dereng Demak, dereng Pajang, dereng Mataram. Dados nggih Jawa niku kegiatan tholabul ilmi kang serius niku kan. Kula kinten zaman awal Islam nggih pelajaran agami tesih sederhana. Lho mriku sampun ngrembak tahafutul falasifah, maqasidul falasifah, sampun tema-tema ingkang sangat serius. Mila cara melampae tiang Jawi niku setarnya sampun kawon, mriku stare kawon, melayune mriku cepet. Lah mriku niki duwe filsafat alon-alon sing penting kelakon.
pundal-pundal. Kula nate wonten Mekah niku pinanggih tiyang saking India, Pak. Niku criyos teng India menika tesih wonten mboten kiai santri niku apal kutubus sittah. Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu matnan wa sanadan. Masyaallah. Niki wong Jawa disembah niki, Pak. Milo tadi kita kawat ya Pak. Lah kalau maos India terjadi kebangkitan ilmu hadis sehingga ngantos medal kalimat laula ulama ul hindi lan darasa ilmu hadis niku terusipun wonten ulama ingkang gadah bojo ratu. Ulama ahli hadis bojo ratu. Lah keten bojonipun ratu niku sugih. Barang sugih mborong kitab sing Arab berkapal-kapal dibeto teng India. Mulane santri-santri jenengan bojo sugih niki mandan penting niki. Mandan apa? Penting. Akhirnya bakdo niku terjadi kebangkitan ulama. India menjadi terkenal ulama-ulama ahli hadis sampai ulama Timur Tengah mawon ngaos hadis dateng ulama-ulama India. Kalau maos kitabipun Abdul Fattah Abu Quddah. Abdul Fattah Abu Quddah menika saing Syria, kalau keleres gadah sanad saing beliau, kalau saing Syekh Ahmad Nur Saif, beliau saing Abdul Fattah Abu Quddah. Niku nate dipun rawuhaken dhateng India. Dipun rawuhaken dhateng madrasah ati pondok-pondok teng India. Dipun ampiraken teng pondok putri. Mboten pondok jalan, pondok putri. Niku kiyaine niku ngira dipamer lah sithik-sithik. Santri estri menika ngaos Sunan Tirmidzi menika mboten kelentu, mboten nyepeng kitab. Dadi apalan Sunan Tirmidzi niku santri estri. Akhirnya Abdul Fattah Abu Quddah kondur saya India, doktoripun dicoplok. Beliau niku tamatan Azhar, doktor jurusan hadis. Semerep wonten santri putri hafal Sunan Tirmidzi, doktoripun dicoplok ora doktoran. Kalah kalih santri napa? Putri India. Mila menawi lari-lari Ghazaliyah nembe hafal Alfiyah menika wau dherekaken dawuhipun Mbah Kiai Najih ampun leren teras ngaos ngantos kalih dasa pinten tahun utawi tiru Mbah Ustukhri ilal Makbarah niku. Para santri ingkang kawula mulyakaken dados kula wau kula aturaken bilih sarang menika tetap masih menjadi kebanggaan nggih. Idola sarang niku. Teng pundi-pundi alumni sarang menika sami terpandang khususipun saking sisi keilmuan. Kula nate nderek Bahsul Masail Jawa Tengah kados kali Mbah Said dari teng Solo. Sedaya niku peserta alumni napa? Sarang. Cilacap sarang, Banyumas sarang, Purbalingga sarang, Banjar sarang, pundi-pundi sarang. Jadi sarang menika kula anggap sampun saged mewarnai wonten gini masyarakat mboten sanes kelanten masyarakat pitados dhateng keilmuan ingkang dipun beto kalian santri-santri sarang. Mila jenengan wonten sarang syukur dhateng Allah dipun tenggani kalih para ulama-ulama ingkang min ahlil ilmi wa ahlillah lan nika ingkang dadosaken insyaallah jenengan cepet difutuh dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin, Pak. Oke, kalau doa yang sedikit namun kangge motivasi lare niki lare ya Ghazaliyah niki Allah.
Kula riyen sakderenge ngaos wonten sarang ngaos teng Syekh Mahmud Cirebon lho. Syekh Mahmud Cirebon nggih ulama alim niku. Ulama alim. Ngaos kula riyen nderek kilatan Fathul Wahhab. Niku maos Fathul Wahhab niku raose peteng, wangel. Wonten santri saking sarang niki mboten klentu naminipun Mas Satori saking Kerawang, manggenipun wonten Enham niku. Derek kilatan wonten Syekh Mahmud kula ningali kitab niku sasane arang-arang. Sasane arang-arang terus sekedhik-sekedhik niku. Paling 2 lembar wonten 100 seratanipun sae. Lha kula nyasai nganti runcek niku maos Wahab angel mawon kula. Raose niku bingungi niku dhamire haune kathah banget dhamir niku, Pak. Bingung. Kula masyaallah santri sarang pinter-pinter gitu. Wahab niku wonten sasane. Kesan kula mendalam niku. Nalika kula 8 dosa kalih mondok teng Bangilan, boten kraos teng Bangilan niku Mbah Misbah galak niku nek mulang betul bentong. Insyaallah. Kula nganti nyurati abah kula buah galak Mbah Misbah. Kula dolan teng sarang. Sowan Mbah Khim, sowan kula. Lajeng sowan Mbah Maimun. Tahun 8 kalih kadosipun Gus Najih dereng kondur kula semerep tumpukan kitab nembe dugi saking Mekah. Keleswan bakdo maghrib. Kula Kang Mas kula ingkang dados mantune Mbah Khalil Bisri lajeng Gus Soleh riyen teng Mus kasebut tiyang Cilacap. Ponane sowan Mbah Maimun saweg maos kitab Iqna. Kula seeling mohon bab qati'it thariq. Bab begal dalan. Ono dalan kok dibegal Mbah Ulil. Niku kalau semerep santri-santri ngaos niku wae pulpen. Jawa Kidul niku mboten ngaos pulpen. Ngaos nggih kolam tul niku. Ayo Mang Situl. Uli ngaos kok disawang tok delong wah. Kok ngalim-ngalim saja. Niku kesane kuat ngalim-ngalim. Mbah Maimun niku mutsale segar, mawon niku soal segar. Dadi suasana hidup Mbah Maimun. Terus meskipun posonan tapi suasananya apa? Hidup. Pengalaman baru wah. Betah iki motoler aku. Sowan teng Mbah Maimun niku dipun tangleti macam-macam lah. Kondur niku gitu kok niku firasat duka napa. Tiang 3 sowan pantun niku sing disikep kali Mbah Maimun kula sikep kanten iki. Kula nggih ora ngerti takwile kejaba bangsa qabil tu nikah kula. Allah. Wangsul ditangleti kalih bapak kula. Tangguli kawontenan pondok, kula matur, Mbah Maimun maos napa menika? Oh, kitab Muhadzab nih Muhadzab. Banter banget, Pak. Oh iya, Gus Maimun walim jeneng abah kula, Pak. Kraten riyen abah kula pengin ngaos teng Mbah Zubair. Tapi mboten kelaksanaan mila nalika ngaos mriki dipun serat kali abah kula ngangge basa Arab teng Mbah Maimun niki anak kula minangka gentos kula riyen kepengin ngaos kali abah jenengan mboten kelaksanaan niki anak kula titipaken jenengan. Akhirnya alhamdulillah kula betah, Pak. Lah niki kula matur berkahipun sarang riyen kula maos Wahab teng Cirebon niku peteng raose. Barang teng sarang kok iradi napa rati nggih ana padange sithik-sithik Pak nggih. Mula jenengan husnudzon insyaallah mondok teng sarang mangke wangsul insyaallah pikato ilmi kang nafi. Allahumma amin. Nggih syarate wau setunggal umrun Nuh, umure Nabi Nuh kaping kalih sabru Ayub, sabare Nabi Ayub kaping 3 malu korun. Niku kula dinasehati kalih ulama Mesir Syekh Fathi nek kepengin pinter supados tunggal kagungan sabru Ayub, sabaripun Nabi sinten? Ayub kaping kalih kagungan wakdal ingkang dangu umrun Nuh kaping 3 malu korun. Syekh Bakhit Al-Muti'i Syekhul Islam wonten Mesir menika saking kampung teng Kairo menika 15 tahun ngaos boten wangsul. 15 tahun. Ada surat datang sekawan selama piyambake ngaji surat boten dipun bika.
takut isi surat mengganggu ketenangan belajar. Sasampun rampung 15 tahun surat satu-satu dipun bika. Syarat pertama dipun bika kabar bapakipun sedo. Surat kedua dibuka kabar ibunipun sedo. Surat ketiga dibuka kabar pamanipun sedo. Surat keempat dibuka kabar saudaripun sedo. 15 tahun kehilangan keluarga papat boten dibuka, tapi saya dados Syekhul Islam. Jenengan nggih boten kedah ngaten iki ekstrim nggih. Nggih sing penting nggih ampun bolak-balik wangsul, ampun kados santri teng kene kula. Mbak Yune nganten Bali, adine sunatan Bali. Duwe anak Bali, lurahe sedekah bumi Bali. Nggih ilmune telas boten mergi nggih niki penting niki masyaallah. Lan ampun remen bolos wau dawuhipun Gusni Ajeles. Syekh Fathri Hijazi menika ulama rawuh teng leler kula undang masyaallah sedaya niku panci mboten wonten hal sing namung kebetulan Allah ingkang ngatur nggih. Kula riyin teng Mesir kepengin belajar teng Mesir mboten sihos niku sowan teng ulama ageng asmanipun Sidi Syekh Shalih Al-Ja'fari. Shalih Al-Ja'fari niku wali besar kadosipun gurunipun Sayyid Muhammad. Shalih Ja'fari wali agung, alim wali. Nek jere Syekh Ali Jum'ah niku cerita saya datang ke Kairo melihat ada seorang syekh mengajar di masjid ka'annahu al-baqilani fi zamanihi. Saking bae-bae saya ilmu niku wali agung, Pak. Mboten kenging tinggi dolanan. Wonten tiyang Mesir dolanan kali Syekh Shalih Ja'fari beto bandoso, pisau bandoso nggih, sing nggawa mayit. Bandoso nggih. Niku lebete tiyang urip. Yang urip dipun Syekh Shalih Ja'fari, Syekh niki kula aturi nyolati jenazah. Guyon geguyon kali Syekh Shalih Ja'fari. Nam usolli. Salati dusi dhisik. Dibuka pun mati saestu, Pak. Nah niki kula riyin sumpek sangat teng Mesir sowan dateng Syekh Shalih napa Al-Ja'fari. Kula nggih nekseni karomahipun Syekh Shalih Al-Ja'fari. Walhasil terus Gusti Allah menika ngatur kula menika ngantos mendhet wiridipun Syekh Shalih Ja'fari dhateng ingkang putra Syekh Abdul Ghani Al-Ja'fari. Syekh Abdul Ghani Ja'fari saking apipun Syekh Ja'fari kula ijazah wirid Idrisiyah hari teng Mesir. Lho niki Syekh Fathi Hijazi kula undang teng leler sebagai penceramah agama, jebule criyos piyambake ngaos dhateng Syekh Shalih Ja'fari 10 tahun tidak pernah ghaib. Jalastu tahta kursihi asrah sanah bila ghiyab marrah wahidah. 10 tahun niku Syekh Fathi Hijazi beliau cerita saat sama Syekh Shalih Ja'fari sedo saya semesti orang bingung kemana ini saya mengaji. Lajeng dipun impeni kali Syekh Shalih Ja'fari ora usah bingung niki sing dawuh Syekh Fathi piyambak iftah fak mulutmu buka. Lajeng Syekh Shalih Ja'fari lajeng menyebul keluar nurnya masuk ke dalam Syekh Fathi Al-Hijazi niki nggih. Terus wonten doktor naminipun Faruk Jamal wonten Kairo, dosen usuluddin ceramah ngelem Syekh Shalih Ja'fari. Andikan orang-orang itu mata batinnya dibuka pasti akan melihat di kening Shalih Ja'fari tulisan waliyun min auliyaillah katira. Niki Syekh Fathi Hijazi criyos piyambake ngaos sedasa tahun mboten nate ghaib sekalipun satu kali. Gadah guru pikantuk gelar doktor, murid-muridipun sami memberikan ucapan selamat. Masyaallah Syekh asbahta aliman, sampun doktor jenengan jawim Syekh hadza bidayatut thalab. Dados pikantuk gelar doktor tesih dianggap bidayatun napa thalab. Dadi jenengan pantes jenengan tamat Ghazaliyah hadza bidayatun napa thalab. Ampun lajeng kesusu kondur. Kula kinten namung semanten mawon niki yektosipun saestu kepeksa kula sanjang teng istri kula, saya sebenarnya tidak berani matur di sarang.
ama masyuyuh ama masyayikh namung kanten derek dipun dawuhi kula sowan mugi-mugi saestu-estu pikantuk keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nyuwun pangapunten sak kata-katipun billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.